menika Genduk Mila Agustin. Saderipun ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pami kagem Bapak Ibu tamu undangan undanganipun Bapak Salikan ingkang sampun rawuh ingkang sampun lenggah. Nggih menika wonten pamundutan lelagon saking Mas Juli. Nggih niki dipun paringi medal Mas Juli mumpung medalipun tasih sonten. Nggih ngapunten niki kula namung maos mawon nggih Mas Juli Kampret dipun aturi minggah wonten panggung mangke tembangipun Gubuk Asmara. Nggih niki kalian Mas Ipul Tompel nggih Mas Ipul. Nggih monggo Mas Juli dipun atur minggah wonten panggung dipun monggo. Monggo Mas Juli. Sangka urip masih ku saupomo. Nek mboten kersa Mas Juli Mas Idul monggo dipun aturi minggah wonten panggung. Mas Idul nek Mas Juli mboten kersa panjenengan monggo. Karso ya Wilujeng dalu Mas MC Mas Jorono nggih. Nggih wilujeng dalu Mas Idul. Nggih alhamdulillah. MC ini Grapyak Semanak. Nggih. Anda Pasor. Nggih. Santun. Nggih. Nggih mugi-mugi panjenengane Mas Solekan menjadi benteng jati diri keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mantene Mas Rijal Atut runtut. Nggih. Sedaya mawon ingkang rawuh ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng dalu monggo dipun sekecakaken. Mengke kanca-kanca niku sejatosipun sedaya saged nembang Mas. Ngoten nggih. Kadang-kadang isin. Nggih. Lek urung dipanasi isin. Biasane ngoten. Biasanya engko tutup biru no terus kerso. Nggih. Pancen sembarang niku Karek tutup biru niki engko enek apa ora? nggih. Biasane nggih. Ngapunten nggih niki. Mas Idul pripun wartosipun? Alhamdulillah sehat Mas. Amin sehat. Nggih tetep enten job mawon. Nggih. Kula mirengne jenengan teng pundi-pundi ngantos winginane teng Malang nggih jenengan. Alhamdulillah. Wonten Pasur nggih jenengan. Nggih nembe nggih wonten campur darat nggih jenengan. Streaming nggih. Nggih lek streaming. Oh iya. Nggih. Nggih alhamdulillah. Nika tukange ndemung kanca kula. Sinten? Pak Lun. Mas Alun. Nggih Mas Lun. Nggih. Niki dusunnya pundi Mas? Sucen. Sucen. Nggih dusun Tinggong. Sucen, Desa Tinggong, Kecamatan Rejotangan. Tolong diprogram Rondo Banyuwangi, golek Bangka Gubuk Asmara ae yo. Nggih. Rondo Banyuwangi dram-draman Mas digawe rock nggih. Ngoten biar tampil beda. Nggih. Mpun ular-ular kalih mantene no dereng sampean. Kula sampun kula wau. Iki ular-ular penting. Nggih, monggo panjenengan. Mas Rijal dipun midhangetaken ben rukun karo garwane. Pokoknya ular-ular iki ular-ular Kang Jidul sampai lali tenan. Engko mesti rukun ngantek selawase ora iso pegatan. Nggih, nggih. Nggih napa Mas Cobi? Pokoknya wong rabi saiki kudu nyingkiri utawa ngedoi mie telu. Mie telu, mie ingkang angka setunggal. Mie sepisan. Heeh. Aja mie suwi mara tuwa. Mie sing angka loro. Mie angka loro, aja mijeti bojone tangga. Sing mie angka telu. Sing mie telu, aja mimik pentile rondo. Engko mesti rukun. Ya Rondo Banyuwangi dados. Nggih. Monggo Dek Angel. Ayo cah ayu. Dek Angel Rosma. Oh Angel iki. Nggih. Oh iya iya. Kene. Dulur wedok kok anu Mas Malang. Oh inggih, Malang Mbak Marmi. Wilujeng dalu nembe nimbali kula niku. Kula nembe tanggapan nggihane Mbak Marmi.
Sumber Pucung po ngendi pun desa lali aku Malang nggih. Wilujeng dalu Mbak Marmi dipun sekecakaken nggih pinarak gubuke jidul mriku. Dados albume jidul Rondo Banyu Wangi. Kasare Mas dram-draman. Mas Juli bariki tembangan yo yo. Ayu manis merati yen sinawang pindho widodari andeng-andeng ana bulu arek ayu sapa to jenengmu Gak usah takut senangku Aku celok hatimu Aku rondo banyu wangi Telang dina Tapi arendati Rondo seksi Banyuwangi Bokong gede tanah sanggugah hati Perawan rondo gak peduli Aku tresno rondo Banyuwangi Asik bersama Sabdo Utomo dari kawasan Bumi Bersinar Kabupaten Tulungagung, tepatnya di Pucang Laban. Ayu manis merati yen sinawang midodari andeng-andeng ana bulu arek ayu sapa to jenengmu Gak usah takut senangku Aku celok hatimu Aku rondo banyu wangi Tolong dinarapi arendati Rondo seksi Banyuwangi Bokong gede tanah sanggugah hati Margo aku durung pernah dibuka Perawan rondo gak peduli Aku tresno rondo Banyuwangi Biar rondo aku suci Margo aku durung pernah Terima kasih Loh. Mas Jorono. Nggak bisa, harus jual aku. Mulai oke izin karo. Lho kancane kondur. Wah. Lah pripot to Om? Pemainnya kondur.
Mas Jarono anu Mas Rio. Iki Bapak Pamong Tenggong. Oh, nggih, Bapak Bapak Pamong. Monggo, Mas Bapak Rio, Bayan. disepoti. Monggo Bapak tindak mriki, Bapak. Alhamdulillah Cahayu. Dalem pripun? Bengi iki sone penak. Heeh, jelas Mas Sembarange Sabda penak. Utama. Oh, Niki sone napa? Sone enak tulisane. Ora tek. Ndak ketok. Oh, Mas sonmu jenenge apa, Mas? GMP. GMP. GMP Gubedi Putih. DMP. Terima kasih ya Mas Jarono. Mugi-mugi Sabda Utama tetap jaya kuncoro anjayeng bawono. Amin, Niki amin. gindare Mas Rio, sampean tiba Mas Rio. Lho niki matur nuwun Kang Mas Kula Jidul, mugi-mugi tanggapan Mas Jidul tambah laris, tambah lancar. Amin. Nggih. Niki Mas Rio dipun aturi minggah wonten panggung Mas Rio. Monggo supote Mas Bro kaya ngapa Sabda Utama campur sarinya Indonesia. Monggo. Jaga urip masingku saupama jaga urip ya Mas kunes masih saupama. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu Kang Mas. Lah sakmene iki arep tak celuk bapak ki ya wagu. Mas, Mbak. Mulai ya to Mas to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ingkang nikahan Mas Rizal kalian Mbak Farida mugi-mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Dan Amin. napa gadah momongan amin Amin. Jenengan pun gadah napa dereng? Sampun gadah momongan sampun. tapi dereng. Oh. Ya ampun. Nggih. Ya. Suara Bar- entek oh Mbak bar. Allah, ya. podo Mas, iki entek kok digolek itu kuning pom. Kempleng. Ya ini ki golek rondo sampean ya Allah. Namung lagu Mbak niki. Ya ora apa-apa tenanano Mas. Mboten namung lagu Mas. Lah nyapa moh ta karo rondo. Rondo penak Mas. Ya, po- Lah mbuh aku lho urung tahu. Heeh. Kempleng ya Mas ya. Kempleng. Niki Mas Rio nggih jenengan. Nggih. Ya Allah. Rada grogi ngono aku. Kok Mas, serah isin aku Mas. Heeh. Rada grogi aku cedek wong bagus ngene iki. Sami, mangke tumbas teng pop kali kula nggih. Sarengan Sabda Utama. Tindak undi Mbak Ayu badhe tindak undi Teng peken Kang Mas. kati ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Kelarisan Mas alias kebetulan Blanjen nekanlah rada kabutan yen murut enggal-enggal nencangi takan ngomah mangke kula sangoni gelem ora Mas tak sangoni Mas. yo budal Lah kok teket ya budak ayo. topir wong lagan golek momongan iki belanja napa Mbak Yu badhe pindahan Ampun kula Mas, sampeyan ampun kuciwa kula randa
kanggoku rapate penting. Masa yang Semarang mes tuku gelang apa anting-anting jasuma ya ben randhe jamet nyapa mas grogi rasa grogi juga tau mas alah aduh karo aku mas, aku ora nyapa to. Aku ora nyapa. Nopel wong lekan golek momongan. Iki blonjo nopo Mbak Yu badhe pindahan. Ampun lomes sampean ampun kuciwa kula randa anak kula kabeh limo. Lunga blonjo ning pasar wae. Prawan rondo kanggoku ora patek penting. Yang Semarang wes tuku gelang apa anting-anting jasu malah ya pengen dijamin ya dua no ndak sama ndak saya milih iki mas. Pak Milih ya lo, Mas. Ngapunten nggih, niki mumpung enten Pak Mudin niki. Pripun Pak Mudin kula kan milih niki. Milih yang lo mas. Nika Pak Mudin kula, Mbak. Kon milih niki kula. Ayo. Sing legan pundi mawon wis tak pilih. Iki kabeh legan mas. Legan iki kabeh iki. Degane kambing ijo becane sing duwe degan. Loh, lah piye lah rada degan ya ora bejo lho, Mbak. Pun mengke kula bungkuse sedanten mawon pokoke sing legan. Iki kabeh legan. Nggih, leres. Apa Mas? Lagu keduanya apa? Dewa Tresna. Heeh. Nyanyi Mbak atas sana iki Mbak. Asoy. Wayahmu Mbak. Ya. Selamat malam ya Mas. Malam Mbak. Dengan Mas siapa? Nyapa? Gak kipasnya nih, oh ning kono. Dengan Mas siapa ini? Mas Rio Mbak. Mas Rio. Oh Mas sama ngendi Mas? Kula tenggong Oh, bagian etan Mbak. Oh Dusun nggih. Krajan. Oh nggih, oh, sangat lengkap ya Mas. Ya. Nyapa tuh sampean nggih? Oke. Siap. Ini dikasih Dewa Tresno ya Mas. Nggih, semoga. Isin aku Mas, saya mau nyawang ngono. Bisa Mbah Mudin loh dikersaki. Oh mboten apa lagu. Oh CS nggih. Nggih. Pundi Pak Carek mau wonten Mas Ilang. Nggih, sugeng dalu Bapak Carek. Sabdo kamu. Buka Bapak Carek Mbak tengah. Angkat nggih. Pilih jam dalu Bapak. Nggih, bos kula niku Mbak. Kula Nggih. kon dhewe. Oh, ngoten.
aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Satu utama. Tenan ya Mas. Ya. Mama janji dan sumpahku ini kau tresno sehidup semati. Cinta pengen anjuweni sewu cara bakal tak Wong sawiji sing tansah geni muga sabar lan taten tangan teni. yen mengkono ya bareng dedungo anyanyuwun marang dewa tresno. Satu utama. Ada Mas Rio. Wes katangan kula nganteni diko abuh tresno nanging kaloro-loro ati iki saya ora kuat aduh Kang Mas apa kudu nekat. Aku sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Satu utama. GMP Audio terima kasih. Mana janji dan sumpahmu ini kau tresno sehidup semati. Cinta pengen anjuweni sewu cara bakal tak lakoni. Wong sawiji sing tansah geni muga sabar lan taten angen teni. Yen mangkono ya bareng dedungo anyanyuwun marang dewa tresno. Nyuwun marang Dewa Tresno. Terima kasih Mas Rio ya. Terima kasih Mbak, Terima kasih belajar nggih Pak. Nggih mboten napa-napa semoga kembali.